Sego pecel, sego emak poni. Ati rada kepingkel. Muasno emak poni, tiba nih. Koyok sahri ini. WhatsApp lur, ketemu menengah becak basman. Ya, apa lu macam kok dijenengno no kutho esotik? Mesti ono alasane. Kepin baru, Cak Basman saiki kepin melaku eksplor Lumajang. Pin baru, se-esotik apa Lumajang itu. Jalan-jalan mari ini, Cak Basman kepin baru, daerah B29. Jari ini sih, ono panggon, sing jarang wong baru, mbo daerah ini. Mari ini ayo podo-podo ngelih, melaku-melaku. Ya, jadi itu lor, ngisi bensin utawa solar itu penting, tergantung kendaraanmu apa. SPBU ini kini, ada di daerah Serebet Purwosono, siji meneng daerah Sentul. Jadi, isi ini daerah-daerah itu, mendukur meneng dono, paling ada eceran. Ya, lek nutuk. Maka nih, pulau nasi bensinmu. Timbang awakmu nyorong kok ning B29. Lek nyorong, ning kono, podo sampai nyorong jaran mesir ya. Peok, temper sikilmu. Oke? Okay? Iling-iling. SPBU ini ning Purwosono, karo ning Sentul. Oke, okay, dulu? Ayo, let's go berangkat. Aku bareng videograferku, ambil konco-koncoku. Melaku-melaku, bareng Cak Basman. Ayo. Satu ring melaku, moco dungo sih. Eling, dungo perjalanan apa? Bismillah. Jenis lamen di dalan, dono halangan apa apa. Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi dulur, saat perjalanan yang B29 iki ngliwati dalan-dalan sing api-api. Mang, ono sing jenenge Sulokambang. Sulokambang iku pemandian alami. Toko banyu sumber asli dulur, ndak toko pet. Ya. Rasane adem. Sulokambang iku wis ono mulai zaman raja-raja mbiyen. Golongane Saur Sepuh, Tutur Tinular, Arya Kamandano, Putong Bajil Barang wis ono. Sulokambang iku. Dadi banyune alami teko sumber dulur. Munggah meneng titik. Sampean ngliwati sing jenenge Alas Jati Lumajang. Alas Jati iki paru-parune kutha Lumajang dulur. Ya. Lek sing gawe peda motor langsung kerasa enak. Rasane nyes. Adem, asli alami. Tapi sing numpak mobil aja lali. Saat durungnya mlebu daerah iki, bukaan kocoknya mobilnya sampean. Kini sampean weruh, ademe daerah Lumajang ku ya apa. Sampean ngerasano, mlebur ini langsung nyes rasane. Lah, ning daerah
Iki warung itu lur. Nah, warung itu tuh ya. Wayah mangan, ngisi weteng, wis luwe, wis jame. Oke, lur. Assalamualaikum. Bu. Salam. Kadian pecel, Bu. Nggih. Kula pesen, Bu. Setunggal, Bu. Nggih. Luwe kula, Bu. Kopi enten kopi? Wonten. Kopi nopo? Kopi cemeng. Oh, kopi semeru, nggih. Nggih. Pecel setunggal, kopi setunggal, Bu, nggih. Nggih. Dadi dulur, ning daerah iki jenenge daerah penampungan. Daerah penampungan iki ana siji-sijine warung sing ndono tanggane meneng. Mek siji iki dulur. Dadi lek sampeyan P29 lewat daerah penampungan, sampean mampir ning warung iki ya. Warungnya jenenge Warung Bu Poni. Warung Bu Poni iki rasane enak dulur. Kopine mantep, wonge ramah. Lah, saiki aku ning ana ning mburine warunge dulur. Ana pagupone dulur. Lulut yang aku kan baik hati dan penyayang binatang dulur. Dan lulut dulur. Aduh, kecocok. Kok tampeng kan le? Ini tak pakani. Aduh, dicucuin nak tangannya Pak Dene. Lah, iki lulut nanjak basman lah, ya. Darek. Ning warung iki, warunge sih alami. Oh, masak enggak itu mang, ya. Leri kok gak demen dulur, anget-angetan yang gini. Oh, mak, anget. Kali awan ini kini adem. Nenda enggak banget anget gini. Wow, oh, ya katuun dulur. Lah, iki jenenge Mak Poni. Diling-iling wajah ya. Jadi lek sama yang daerah gini, mangan ini yang Mak Poni iki. Begitu lur. Mak, wis siap kopi ini? Siap. Pecel wis siap? Siap. Alhamdulillah, weteng wis luwe. Wae sarapan. Ah, kucing. Awak wedi ame kucing nak? Kucing oren. Sarapan dhisik. Tak ngopi dhisik. Ah, alhamdulillah rabbil alamin. Wonten kerupuk e, Mak? Bu. Porsi ini deh. Porsi koli mengandung wareg. Alhamdulillah. Matur nuwun, Mak nggih. Sarapan dhisik, dulur. Cek ndak semaput. Tuh ndukur kejang-kejang sampean. Iki pecele Mak Poni. Mojo tunggu sik dulur. Cene panganan ambe ombene kene diberkahi. Mlebu weteng dadi daging dulur. Ya. Ngombe kopi dhisik. Oh, tutup kopi biasa iki dulur. Kopi Semeru. Adem-adem ngene ngombe kopi panas. Ambune gunung dulur. Arep sampean. Tak tili dhisik ya.
Subhanallah, enak nemen rasanya. Pecelnya dulur, isinya biasa, piringnya luar biasa. Iki ya, lewe sentek, gawe nyerampang kucing mang. Iku. Soalnya awak gak seneng kucing dulur, kucing oren. Isinya ya, kacang panjang, oseng tempe, dadar jagung, ambek kita sekarang endok. Ketoknya biasa, tapi lene daerah kok ngene iki. Sampe kare golek hamburger, pizza, yo nak nemu. Onoe ngene iki. Mateng luwe panganan sembarang opo yang mlebu. Masya tampilane biasa. Lewat teng krucuk-krucuk rasane. Waduh, ngalang-alang no pizza to, Lur. Pinoro tak tili sih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Mugi dadi daging ya Allah. Manyo dulu. Ya Allah, lu sampean. Enak. Muasane mak poni. Ndak kalah mbek pecel-pecel ning Majang ngono, Lur. Enak, sumpah temenan. Tak koro aku. Sampeyan weru, sak porsi ngene. Regane piro? Pecel enake kok ngene iki. Brand. Lah, keliru. Ndak keliru meneng. Ndak sak ngono. Piro? Hahaha pengen warna sama regane mek gulung ngewu lah oh nemu neng di pecel kok gini daerah kok gini gulung ngewu ini enak nemu dur ono eneng warungnya mak ponito ya apa mana restoran yang di sing iso nyajik no panganan kok gini view nya kok ngono dulur lah sing larang iku view nya kok ngono enak nemu sama ini Jakarta Surabaya kaya ngene iki. Lentane kutha Lumajang. Subhanallah. Potong warak. Piring wis resik. Kopine wis entek. Ayo dulur, nerusno perjalanan meneng. Daerah sing kene 7 sik ado. Sik cemot. Ngopeni riko ae, ndak bro gudal kok, ndak tutup. Oke telur, tak pamitan di sini. Sego pecel, sego emak poni. Ati rada kepingkel, muas no emak poni, tiba nih, koyok sahri ini. Ayo pamit, tak budal-budal kok. Mak pamit ke? Tunggu nih. Muka nang tutup panggon, selamat. Oke, matur nuwun mak poni nggih. Pinjem-pinjem kula mampir malih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.